Iki tekan kan, kalau men begini. Alah alah. Bar. Bar Mas Sabar. Ayo. Itu kang medem-medem kok kena api. Ya iya nang. Mendem kendang itu nih. Mana ora ono anune niagane ra ono. Khusus angklung kendang yo aja sing tukang mendem. Nggih, Biasa ya, Pak. ya iya, Khusus. Mulai wis mendem kabeh. Sabar ya, Bang. Engko keseso. Ora ono sing Ada dengan ngono. Thank you.